Urip aja gur kakean angen-angen lur. Engko nek angen-anganmu ora padha karo realita kehidupanmu, malah meng ajur bubrah uripmu. Urip kok sing penting mlaku alon-alon, mlaku alon-alon. Karo diimbangi obahe awakmu karo utekmu. Karo sing penting manut kersane Gusti Allah. Nek gagal yo jajal meneh. Nek gagal yo golek liyane. Pancen wong uripe anane meng gagal karo berhasil lur. Tapi sing penting perai kenceng karo cocote tombo. Mergo cocote tombo iki ora marake awakmu mulya. Sweet. Salam mobil sithik sak jengsing.